Ya ora nesu maksudnya lho, Lisae lagi munggah disanjung-sanjung aku rung munggah lho wis dunekke nangka blonyo. Aku sing nyanjung Lisae sapa? Wong aku ya ngunekke Lisa mbiyen sadurunge tak temui wah. Ya kan terakhir. Rambutnya berintik. Iya. Nek saiki pancen mundak ayu, mundak kopen. Wis iso perawatan saben dina. Lah nek aku seminggu pisan facial. Nek kowe facial dicetet apa? Lah emang nek facial dicetet. Ah iya iki lho lemak-lemak iki dicetet ngene iki men resik raine. Maksudnya apa Parjo? Dicetet sak ember iki, dicetet apane? Kudu aku lho. Lah iya kae sing kenang kurang ajar. Ayo. Ora dalange, ora wiyagane nek karo aku kok embuh lho. Ayo kuwi mulane kowe ngrasakno. Ayo